Kancung bengkele keding sing duwe toko Yayang Jaya sesepuh Tegal Jatnya keding Ibalong Mamai Juriya keding Rizky Mebel Bos Kayu Jatnya keding Mamai Rizky Mama Kuagus Mamai Wiwing tanggane bos dolar disambung maning kanggo bos Warna Jaya keding Mamai Tes Amare keding Bapak Guru Dirjo tokaken wadah Braden Melayu ya nawangu ngibungi ki pengerendar jajah ngadepi priangan isun siji rampaken roro telu pitu majuan arep sing gurih sih disangka wedi Sutawijaya ora serap ora sidok Kang Gonok Pipit keding senang Mamai Hasnai keding Bapak RW Blok Nanen Kanggo Mime AA sing bayari sing putu 5 kanggo sing bayari bapak tuane Mime AA sing putu 5 dewe la ilaha illallah ya nyebut ya pancen bocah ka iya bocah sutris kan weru ning dalam Dermayu ku wis ana sing tanggung jawab dhewe kari-kari jam kiyen waktu kiyen dina kiyen Gusti Pangeran Dharma kokon tanda tangan kongkon celakakan wilayah dalam Dermayu ya ilaha illallah wah bocah kapancene mabok buah apa kan ya iya ya nyongko yang nembe dulu ya ana model kayak kue lo pasangnya gampang bok ngerebut kekuasaan yang batur lagi pengecerak direbut kecerak aku yang dingin ya kan iya Rimenjan pakai surat sih lah pales sih aku pakai temen ya inyong aku jadi masyarakat ini lagi iya ngelarang narega konem bisa baik iya kon pengecerak ya bisa hujan kon pengecerak beta sang MC deh hujan Diki wonten punyuwun lagu minta lagu Kembang Bolet Kembang Bolet lagu anyar nyuwun Kembang Bolet yaiku dipanggil terus jami mimiti sing bayari Bapak siapa ini Bapak Wiwin iya Bapak Wiwin menengah gak iya
sesepuh blok 5. Sesepuh blok 5 Mama Wiwin jaluknya kembang boleh sira. Wonten malih saking Mama Bekel blok 6. Pada ngormati sira ya, blok 5, blok 6, blok 7. Lan uga Bapak RW blok 6 Keding jaluk lagune Dalan Miring Cangkingan. Beres. Wis pokoknya mah jalan garbar miring garbari ngungsep. Penyewun lagu sing duwe blok 1 minta lagune Kelambi Abang disambung kelawan Gatot Kaca. Penyebut lagu saking Bapak Ebos nyebut lagune tetep demen udar gelung sing mirengaken bundane Susi lanuga sapa kini ora ketinggalan karo Mas Babos Keding sing duwe rambut teles. Masih ana wonten malih saking Ayah Pras RT blok 5 lanuga Nok Aris Kaya Keding Indra Putra nyuwun lagune Manuk Dara Sepasang. Aku temen lagune ki ya. Iya. Masih ana cek? Masih. Penyuwun lagu saking sesepuh Tegal Jati. Sareng Ki Balonge Keding nyuwun lagune Gatot Kaca. Gatot Kaca maning. Iya. Yo. Wis tenang bayar manusul gak beli apa-apa ya. Sepine Allah wulan ramya kerlipi minta gomor cike ombak laut losari ning kono wong loro kemadu kasih langit mendung cuaca mendukung hasrat ke Bandung demi cinta sampai rela udara gelung dian bingung dengan rasa peduh ayah bidang bumi wis diganti awan ayah Wildan. Langit mendung jadi terang ayah Wildan. Kumbang jalan isep madu langsung hilang bos warna baja bumi wis diganti awan bumi wilung lang Bunda aja susi sekian wis ganti gersang Bunda aja suci namanya bos kembang kang rupawan duduk abduk pinggir jalan kumbang jalan sekian ganti pasangan
demi cinta sampai rela udar galung bos warna baja tian bingung ningati rasa kedua udah cuci bengi wis diganti awan langit mendung dadi terang kumbang jalan isep langsung hilang bos warna baja wis diganti awan ampuni suket wilulang rasa sejuk sekian wis ganti gersang ngasih kembang kang rupawan ukur layu pinggir dalan kumbang jalan sekian ganti pasangan rasa seneng sun nyawang manuk darah sepasang katone bebas pisan orang nana pikiran mangan dadak loro tapi ora ilo kepadu iku pertandane wong loro saling setia wis tentu uripe bakal bosan nanti gimana ulang rasa kesirian pengen arep sing guri duwe pasangan bunda jasuci bakasakti ajar pusaka bunda jasuci kali jodoh awas darah bos pasuri hotel bocor rumah tangga bos pasuri siji syarat saling ngompura kesalahan lanang tukal wadone kudu ninggal aja melayu Silape alok wadon ngumbangi lanange ajang ladin ora bakal demonit muka asal sabar lan pedoman rumah tangga nasehat wong tua aduh sampai saya tentang pelentang kesakti pantes kebon yen di sawah si kadowan bos pasuri kaya apalasan nembe mudung si kayangan bos warna baja wonge gagah perkasa langka padane sudah goda minta kalah padane apa maning yen wis nganggo lampi abang mime wiwit saban gongi ati kula rasa kegembang bos warna baja wonge kuning rupane matane bondi yen
wis rindu sedina rasa musik tinggal Wanda senenge yen kula dadi jodone mimi aja suci tinggal pilih berapa awan bengi sahabat ati kula kebayang bae bunda aja suci mung sampeyan wong lanang dadi pujaan langkah padane mung siji cuma sampeyan wayang temon lamun mono-mono bae sih. laku wong dalam terpayu wong sakti sih terus rasa Siapa pula? berbesut apa maneh yen wis nanggo kelambi kuning ayah Francisca awan bengi hati kula sakesanding wonge kuning rupane matane bening yen beli ketemu sedina rasane musik Ladara. Wah. Masih ada sing kari. Gagah lo. Ya tinyong garap maju perang. Yo, Gatot Kaca. Ngajar pok ini di depan maju Asia. Duh wong lanang beli kuat nih ganteng yen meteng-teng Gatot Kaca pribasane hari ngomong tegas pengucape gelem disiplin lan jujur tingkah lakune sing diloro kebenaran uripe ora sokat gawe rusak ning rakyate sopan santun budi bagus deh, Pak. bahasane bisa Jawa mikir kuning deh. ning sekabe atine Bukan semutan. ati wong padha kepitan bayangane mana-mana wayang seneng lan bunga lamun bareng tunggal segenah ati wong padha kepitan bayangane mana-mana wayang seneng lan bunga lamun bareng tunggal sagenah sing dilungor kebenaran ning uripe ora sok gawe usah rakyat mamaku sopan santun Mau dibeli bisa budi bahasane bisa mikir ning sekebe atine ati wong padha kepitan bayangane mana-mana wayang seneng lan bunga lamun bareng tunggal sagenah ati wong
lemon bareng tunggal segenang kembang bolet ya mas woe campur tambang jaman ditekuk telu wonge kasep aja sumenggu ayahe wildan yen wangsul kunane melu hari liang ayahe wildan maliang beung tinggal pilih idul lajen arane tunggul payung orang ngemak Bunda Suci orang ngaduyung hari wong demen Bunda Haja Suci ngintil priwurung hari kembang bolet uwak kelapa layak putus benang hari kumalayang ayai kembang anarabine ayai kembar bos ayam putih aja lali selawase atur apa pusaka mimi wiwin jangkarantas kebun cerdas sing ditembang kayak ngapa rasanya pusaka dengan sampai mimi wiwin sing hormati mimi wiwin nok pipit aja lalu mimi asam mimi wiwin matut ke sumun ayahe kembare geding minangkane bos ayam putih aja lali selawase mimiti ae keding mamae wiwin mimie wiwin Bunda Haja Suci minangkane sing ngormati hari kembang bolet yo mas woe campur hari tambang jawa ditekuk telu wonge kaset bapane riwan bapane jahwae keding sing duwe tebu gesun bapane riwan bapak jahwae keding bapak warame gede yang punya anti sedih bapak waram sing hormati bapak waram maturakan matur kesuwun yang punya anti sedih bapak waram mengan sayang kembang bolet uwak kelapa hari layak putus berangin dunok pipit mimi khas naik keding ayai kembang bos ayam putih si hormati orang
Orang disangka ya. Hewan dia pala dalam terbayu kabe. Suta Wijaya jante anggap pedeng. Kira den pribu. Sapa sing lor, sapa sing kidul. Kira wakul paya bangap dan kepung tindakan yang Suta Wijaya. Sedia den pribu tidak Suta Wijaya. Maju. Dan lingkung Suta Wijaya. Hinggi. Mundur. Boleh kuat. Mundur, boleh kuat.
mono-mono bae sih. Eling-eling mangka eling ruming kang sing di bumi Allah. Sing ngormati bapane riwan dewek bapane jahwae keding minangkane bakang bayari minangkane sing duwe tebu geseng dewek sarang mimiti ae keding nama wiwine keding Bunda Haji Suci keding ayae wildan minangka sing mirengaken Bapak warame keding minangkanya yang punya anti sedih dewek sing hormati Bapak waran jenali selawase Bapak waran eman ayai kembali keding minangka bos ayam putih duh ayai kembali sesampun ngaturaken matur kesuwun kanggo ayai kembar minangkane bos ayam putih nok pipite keding bibit asane ding kanggo sing ditembangi Kang Pendi Prabakesa dewe sarang yayu nenti keding minangka sing duwe jambak dewe yayu nenti sing duwe Prabakesa kang hormati Umi Haris Abi Haris minangkane bos Bali keding Bos Ali maget dewek sing hormati Bos Ali sing duwe mega trending Bos Ali dewek sesepuh Majasayun dewek kang ditembangi Bapak Darsum aja lali masalah pasti Lajune wong Bidotama wadya bala dalem dermayu mungsuing Sutawijaya sagumeng wadya bala dalem dermayu pada ngulukaken pusaka ngulukaken bedama ngulukaken pernah bandring iya suku Sutawijaya kepribu sing ngarep sing guri
namun aja kongkon cacat, kongkon bilur. Malah tindakan yang Sutawijaya ngalamunggara majuning papan yuda. Bari jejogedan, bari gebuyung gelagak-gelagak. Karena ora tedas ngening papak palun yang pandai. Wira Permodaya majuning papan laga yang ngerosaken boten giat. Sampai dawuhaken pusaken dipun sebataken pusaka gada. Aja kokon pejah cacat bilur ya ora, malah akibatnya Wira Permoda kang dipun perwasa majuning papan lagaya suku kangge mestaka kangge suku ya den edek den gejog den geret-geret den jotosi. Milane sesampun yang ngerosaken boten kiat Wira Permoda sirgrak melajeng nuju anani iya niku nggoneng Ki Pangerandar. Sesepuh Majasayune keding minangkane sing hormati. Sesampune ngaturaken matur kesuwun. Sesepuh Majasayun dewek Bapak Darsum minangkane wong amis. Sesepuh Majasayun Bapak Darsum ngaturaken matur sesampune rawuh wonten teng dalem kadipaten Ki Pangeran Darma ingkang sawegali wonten teng kursi ngeraos kaget sapandurat praptan ingkang kadang Wira Permoda keiring lamsijan ambekane pada kengel-kengela semua yang geget wajah keringet bebotoran romaya ringas. Aris ngandikan yang Ki Pangeran Darma, oh mas enak isun kang lagi ya mangwananing kursi iki kuwaspadakaken Rayi Wira Permoda ning ngadepan ingsun kuwaspadakaken sejen kelawan peranti ora kaya biasa keringet wani bebotoran kayang konon ambekannya kengel-kengel semua yang geget wajah katuran Yai Sapraptan lanu galam sijat matur kesuwun raka inggih kula tampi sekawan dampal sukungan di kepanjenengan inggih kula matur kesuwun mugi ketambek sembah pangebaktus kula ia keterima papat dampal syukurayi lan awakmu Wira waktu mau rayi kutus maring si kakang priben hasil karyae watos niki matur tiwas raka pantukan kula suwun dipun lepokaken pinten tebih dipun cangcang pinten inggih inggih kadang panjenengan Wira Permoda ini Bu nyuwun tulung ampun maring panjenengan nyongga pandang Raya sami-sami nyongga jaluk maaf ini.
Sesampune ngaturaken matur kesuwun kanggo Majasayun dewek Bapak Darsum wong amis dewek Bapak RW minangkane sing duwe blok 6 dewek Kang Gembore Keding sing duwe patok arep Bapak RW Majasayun matur suwun eling-eling mangka Bapak kuncen lebih along aja lali selawase baso uripe keding askia brilinge keding sing ngormati kacung bengkele keding sing duwe toko yang jaya aja sok lamun dadi neng rai masrakaken jiwa maring si kakang jaluk urip coba waca kang terang apa kang dadi sabab musababi perbeda kula badhe nglampahi jejage lawan sagung yang para kadang wadya bala dalam dermayu wonten salah satunggaling dayo ingkang dipun wastani niku Sutawijaya saking Banten Serang. Betul Saudara. Sesepuh Majasayun keding Bapak Darso aja ngali ngandikane ladak kaya wong mabok wuru-wuru ing gaduk dadi ning ladak si pribendan karena tujuan yang Sutawijaya ninggalaken saking Banten Serang orang nandalian pengen ngerebut kekuasaan yang panaraga ini gue pengen tadi raja ananing dalam termayu mas kanggo Kang Pendi Prabakesnya keding ya yusunenti aja sok lamun malahan saudara yang Sutawijaya jamkin dinakin ucapan yang Sutawijaya pilih satu antara dua dan raka pangeran Dharma apa sih berat ding jiwa apa sih berat ding negara dan berat ding negara jiwa kang tadi taruhan dan berat ding jiwa negara kudu jamkin kudu dan tanda tangan dan nakaken Eku aning Sutawijaya kayak konon kudara bener kayak kembar bos ayam putih sing ngormati mulane priangga di Sunan Sawadya balang anakaken pertentangan dasar Sutawijaya ki wis nginap raja maring Patraka lantoli sampai nganakaken jogol hibur tetawuran nananing alun-alun mun sagung yang wadah bala dalam termayu siji langka kang bisa tandingi kesakten yang Sutawijaya pada keplayu pada nyandang sakit kang luwih berat guru slamet dewek-dewekan nok pipit teh keding mimiasane keding aja sok lamun Sereda kula sampai ndawuhaken pusaka dukung kang kesempataken gadak
aja kongkon peja. Cacat pilur ora malah ngalah munggar. Inyong maju ning papan laga wani beli kuat. Wani keplajeng kejejeng-jejeng lho. Ya iya. Dasar bocah kan bocah edan kan ya. Bapane riwane keding bapane jahwan minangkane sing duwe tebu geseng aja lali selawase ya wan nambaking paranan tawa nambaking paranata Satria pinayan kagilan wilayay mampergipun sesampune wira permoda laporan maring Ki Pangeran Dharma yen wonten sinadria kang dipun sebataken Sutawijaya ingkang sawegasuka wonten teng dalem Dermayu milaning Ki Pangeran Dharma kaya nepak dada goyang kepala apa dadi nepak dada goyang kepala yen ngucap pasojareng Ki Pangeran Dharma pasilang kawilaya sejen maning kang durung den kuasane maring batur ari dalem Dermayu ki yaiku wisana kang tanggung jawab yaiku pribadi ingsun Rayi Wira Permoda dawuh katimbalan raka waktu iki kang kesebutaken Sutawijaya naning endi wonten teng alun-alun masang bendera penantang raka malah ngancam-ngancam panjenengan ingkang dados musuh yen durung nyerakaken negara iki Sutawijaya yaiku suja hancur lebur lir kadya umun-umun ya berarti jelas dudu basi pengen negara jelas saya ku ngina praja maring prianggan ingsun ngondene ngapa anggur-anggurane wisana kang tanggung jawab wisana kang nguasani akhire duweni kepengenan pengen ngerebut ndek yang batur nah betul Bu ya berarti sengiting panjenengan Gindara iya wis antarane waktu iki priangganing sun kang bakal majuning papan laga ketimbang priangganing sun nyerahkaken takhta nyerahkaken wilayah dalem Dermayu sukane ngati apa pujari lan waktu iki priangganing sun bakal ganti busana kira majuning papan laga ngadeping Sutawijaya mbok baik bisa nandingi lan bisa ngelingaken tindakan yang Sutawijaya kang lagian duani tujuan kang ora becik maka teninggi sumanggara ya wis tinggal karya Rayi isun bakal ganti busana di pakai lah sing iya sing begrak-begrak Gindara ya sebabnya musuh iki bocah stres iya bocah laka urus
pokoknya siapa besi ngelawan ditandingi. Nah mungkin ya masih hati-hati di sisi lah. Hitung-hitung ngenteni penggusten ganti kelambi ya beli selingan dingin permintaan lagu sing Mas Ai Mas Ali bos mega trending sing endi lagune Tenda Biru Rosarang. Iya karo payung biru payung biru keding Tenda Biru Rosarang sing Mas Ali dewek. Penyuwun saking bos warna baja nyuwun lague dodo sira lagune Cinta Ning Lamunan. Iya lagunya gaya enak ya. Permintaan lagu datangnya dari Kang Penji Prabakesa karo Yayu Sunentia Keding minta lagunya jembet pada kira itu dengan minta lagunya ugalan. Penyuwun lagu saking Mimi Kartini dewek nyuwun lagu keder balik ke aja keder ya. Iya melu bae kalau rombongan Jaka Baru nih. Iya. Oh, Bapak Ingeng gampang. Penggambang kan masih nerima ya. KCM ya. KCM apa? KCM ya. Masih ada lagi. Ada lagi ya, Jan? Jawab aja. Siapa kini ya? Bapak Mama Nur Halik sing sing 3 musola kembar. Waduh. Dua apa kiki? Dua pengen dikawin dikawin karo Rangda kali menir sih. Iya jaluk lagunya Rangda kali menir gitu ya. Beres sih. beres. Iya. Mana maning beli, Jan? Masih. Ya, lanjut, Jan. Sing mimine uung karo Wakumis jaluk lagu duduk lagu ngudar gelung. Wayahe jam 12 luwi je. Iya waya udar-udar. Ora ketinggalan karo bapane Jahwa Keding sing duwe tebu geseng. Tebu geseng. Tebu geseng. Lagune njaluk ping pitu. Ora ketinggalan bapane Riwannya Keding. Bapane Riwan njaluk lagune perahu layar. Iya ya. Wes ya. Perahu layar dikit, Jan.